Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, ketemu lagi channel Lelek Mat, Bos. Iki ceritanya ini, Bos. Lelek Mat kira-kira jadi dagelan iki lho. Iki kira-kira jadi keamanan. Keamanan iki ning go Kecamatan, Bos, dalam rangka hari apa iki, Lek? Hari Anak Nasional yo. Ya, Hari Anak Nasional. Iki Hari Anak Nasional. Iki aku ditemeni iki, Bos. Karo Pak Arsuki. Selamat pagi. Karo Pak Sinten? Pak Yono. Pak Yono lah. Wakil dan Dimas. Wakil dan Dimas. Ini Bos, iki panasnya terpaksa iki nyiup nek kene Bos iki lho. Lha lha. Ora tekut kok dhewe. Nyiup lah iki ngopi. Lha iki kopimu ndi, Pak? Ini oh, kopi ini. Kopi ya tiwai karo apa teh? Bakul. Tiwai bakul siapa? Wayeng gitu. Oh, ini Wayeng. Oh, terima kasih Mas Wayeng. Terima kasih. Ki Bos, sepil kopi ini lekmat, Bos. Ini lekmat yo. Kopi lagi, Bos. Ya aku harus tanya-tanya Bos karo ki komandan-komandan loro senior-senior sing wis tahu wis sawe nek kok jadi arsip nih kok desa kena ngerja Bos. Eh, seruput segre. Ini sampean jadi 5-6 tahun. Iya. Sik, tapi tak ndak nosek kameraku. Ini soalnya gono yo angel ngene iki. Iki pripun Pahar? Halo. Jenengan jadi 5 sih berapa tahun di desa kena ngerja? Saya sebagai 5 di desa Kenangorjo itu madep kene lho Pak. Madep itu mulai tahun 97 akhir 97 Pak. Ya, 97 akhir. Jadi selama kepemimpinannya Bapak Lurah sapa sih? Martono. Oh masih Pak Martono ya, Pak. Pak Martono. Itu 97. Terus 98 itu reformasi, 99 pilihan lagi. Kepala desanya itu Pak Sarjono. Pak Sarjono. Ya, Pak Sarjono. Jadi saya sebagai anggota Limas itu kalau nggak salah sudah 37 tahun. Mulai siap, mulai ya. Pak Mar. Ya, 97. Sekat-kat-kat Pak, ada musik kat. Oke, brother, kita sudah sampai di rumah. Brother, oke. Iki ini Bos. Ini dapat sangun. Entah sangunnya berapa enggak tak spill Bos, tapi saya belikan ini. Tak belikan apa itu? Makanan ayam. Terus makanan burung saya. Sama ini makanan ayam sama burung Bos. Kita tadi dikasih sangu Bos. Sangu sama panitia ya. Turan ini sudah sampai di rumah. Ini ditunggu oleh ini mbah-mbah saya sama mbok saya. Kita koma mesti aku kok diamuk. Iya Bu. Alah, Bu kerok Ibu Bu masuk angin Bu. Wah lah. Eh, ngalem. Beh, yuk sarapan blas aku. Kayak snack tok ya nyisih nenggo. Weteng sisih ki lho. Salah e to mulih tuku to. Hm? Mulih ngono mampir warung. Ora ora mampir warung. Lha iki masak apa? Eh? Iwak mancing kan. Iwak mancing ndek mben ke mancing nila cilik-cilik ya. Heeh. Ibu bos aku komah lawas su bos gung mangan bos nang kudu mungkok kae. Oke. Sepil masak ikan nila kecil-kecil Bos, kemarin mancing sama Pak Di baru dapat sedikit terus disuruh pulang kemarin. Kemarin ini ikannya ditaruh di kulkas Bos. Terus apa nih iki? Terong lho, wajan lah. Nah, ini kesukaan saya. Terong, tapi kok kurang hitam. Terong, eh? Rawai kecap. Ibu lho, subuh bu. Ibu
sampai rumah gua bias bos halo panas nih kono sewenep lewat tegak sarapan brak bruk kene wis ngurusi bojoku dhewe bos en. Rencana kita mau mancing habis ini bu aku kukosnya ibu loro ya jam loro masih tak ada kukosnya kukosnya telo ntar bujuku tak kan kukos telo sih bos mar salin sih ini loh itu komah kali ren ndang mangan ih jadi sosok ya tadi sebenarnya mau tanya-tanya sama Pak Hersuki pada senior senior Hersip tapi berhubung di sana banyak kopi rek yo akhirnya saya memutuskan tidak bertanya-tanya bos yo lagi ngeplok sendirian di rumah baru nyepil-nyepil masa aneh bedok baru ngemangan. Ya sih ini kehidupannya nikmatnya ini ya. Dinikmati aja ya. Seumur itu ya bos. Kata ayo sesekan lagi. Ya sih. Lebihnya ini entek. Oh iki. Air. Masakan sendiri bos. Kita mau makan. Tekok-tekok bojoku. Piye, Bu? Panas, Bu, ning kono. Aku kosne anu di sigari, Bu. Nah, telone disigari. Lah, ngono ditetekno pira ngono. Ditetekno papat. Sitoke, Bu, wis kowe, Bu. Dadi papat kok ora mateng. Ya sekarang mau dadekno cilik-cilik, pokoknya bintang mateng kok. Aku pengen mau mancing nah iki, jajal pakai apa iki? Umpan telo. Mau cari tawes. Siapa tahu dapat tawes ntar pakai BR. Ngene Bu, nyigare iki ngene. Sret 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 ngono kulite kok dadi enak kabeh. Nah, ngono. Kita sambil istirahat sambil menunggu telonya masak kita makan karo bojoku dilawuhi terong kesukaanku sik cengir sik Bu kayak dikai sangut aku tuku pakan pitik Bu ngono kuwi lho pakane anake pakan pitik lho wi lho sangun ya engko ya awake dhewe ngene Bu ngopeni topen-topen mengko wis padhe karo ngopeni anake dhewe ngono lho. Ya ora. Piye to ngono lho. Anak jatahe wis enek dhewe ngono lho. Mesthi nesu aku anggere tuku apa-apa bojoku kuwi. Pakane bojone ora kene. Lho, nah, kowe iki wis dipakani ben bengi iki kelone ya wis to kok iso. Pakane kewane dhewe. Lah ben bengi wis tak kelone no iso. Pakan duduk kelon. Lha ora tak pakane nafkah lahir batin kok. Ya ora. Alah, alah, ngono lho, Bos. Ngono aja ngono, Bu. Gak oleh. Duwe open-open ki kudu dipak, dianu. Maksudnya ki diopeni tenanan, wis padha karo ibaratno anake dhewe ngono lho. Bos, ke temanku Pak Heru sudah dapat. Woi, melo mancing mora? Kita mau mancing, eh? Gak melo? Ki umpanku wes. Ki aku anggo pakai ki, pakai BR ki. Ini kita anggo pakan manuk sini ki. Anggo pakai BR, karo anggo tuku umpan super neng kono. Lebih gak tau mancing ya? Iya, kan nunggu nih. Wong tua sopo? Mbak Nang sakit toh? Mbak Nang. Oh iya, ki temanku bos Pak Heru yang biasanya kesini. Es bu.
iki putra celeng totet. Lu weh gayane. Di. Halo. Dari mana, brother? Oh, mencari LPG langka ternyata. LPG ternyata langka. Langka. Enak enak. Nek kono-kono gak enak. Enak LPG, Bu. Gas. Piye? Kowe iki aja ngono, Bu, tenanan wi Pak Kimen wi. Heh? Iya. Ada enggak? Oh, enak Pak Kimen nek satu wae enak. Ya, aku lu diprank karo bojoku. Heh? Habis. Oh, habis. Kebetulan di sini ada. Iki bos Pak Kimen mau bakul pentol kehabisan apa ini? Oh, Pak Kimen anu gas ya? Bahan bakar gas. Gila. Kebetulan di sini ada. Ya, itu Pak Kimen satu. Apa to isine kulkasmu, Bu? Lah isine nek jeruk, tempe, dagangan tempe karo es batu tok iki lho. Ra nek papane iki apa iki lho. Lebih lho, ngono lho, mesti bojoku mesti ngono wi. Dari seni to, ngono. Gak larang ngopi sih, Pak Yun. Oh, terima kasih. Lho, anu deh, anu, pedal, mungkin gay, anu barang, kacau mie ayam barang, orang deh. Iki gue sedang, gue nengah racik. Oh iya, yes. Yo. Tujuannya kayak kok Rene? Ya iya langsung. Ya. Bos, ceritanya gitu bos, tadi di sana mau ngevlog, yuk kui. Banyak musik, banyak apa, copyright ya, terpaksa vlognya saya lanjutkan di rumah. Nah, yos bos, yos. Sampai di sini ya, vlog aksen nikmat hari ini, yos. Ki wau ya bar mangan, yos warek, yos. Ki karek ngenteni kemang godok telo kemang wis rampung porong ya. Mun bar kuwi aku tak leren deret ki tengok-tengok karo Pak Heru ning kene, yos. Kok delen kas yos, nek wis mateng engko yos. Arep dam mancing. Yos. Cukup sak menae sangko nikmat yo. Aja wale-wale ndelok vloge nikmat. Yos ngene iki aunone yos apabila ada salah kata nikmat yo. Mohon dimaafkan yo cik. Nikmat yo sik belajar awake dhewe yo padha-padha belajar rapi ya. Yos. Sing ngene ae sangko nikmat yos. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetot.